Pinten-pinten dinten kepungkur niku kula nampi pitakenan saking WhatsApp niku. Kula gadah sederek piyantun setri, dheweke niku krungu ceramah babakan dentuman ten Jakarta. Jare niku pun cepak kiamat. Akhire dheweke niku stres, Pak. Wedi ajrih. Ngantos dheweke niku saking strese, saking wedine mencoba ngelalu, mencoba bunuh diri. Kalih keluargane, kalih sanak sedereke digawa tenggene Pak Ustad melih. Tenggene Pak Ustad supaya diruqyah. Lah Pak Ustad sing ruqyah niku malah nambah-nambahi saya horor. Malah ditambahi, ya pancen bener kok Mbak, Imam Mahdi iki saiki wis eneng. Wis eneng kancaku sing ketemu. Akhire mbak-mbak sing stres niku tambah stres melih. Niku karo-karone tukang ramal niku. Siji, kondo dentuman adalah tanda kiamat. Sebentar lagi akan kiamat. Sing nomor loro, Imam Mahdi wis ketok. Niku karo-karone ngomong perkara gaib sing ora ana dalile. Niku mboten parang dipun percaya. Apa neh dipercaya nganti bunek stres ajeng lalu. Nek ajeng kiamat niku nggih ngata-ngatahi ibadah ora malah stres. Dados pitakonan iki penting saestu. Napa melih ten zaman-zaman akhir ngeten iki. Zaman akhir akeh wong kentir. Ten akhir zaman iki kuatah wong-wong sing dadi tukang ramal. Syekh Muhammad bin Jamil Zainu dawuh, awake dhewe umat Islam ora kena percaya marang tukang ramal, marang tukang dukun, marang sekabehe menungso sing kandha perkara gaib nek ora nggawa dalil. Ada dasar pengendikanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Kula aturi midhangetaken kanthi sak sae-saenipun. Allah Subhanahu wa taala le ngendika wonten surat An-Naml ayatipun 60 gangsal. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kul kandakno Muhammad, la ya'lamu ora ana sing mangerteni man fis samawat makhluk sing ana dhuwur langit wal ardi makhluk sing ana dhuwur bumi al ghaibah sing mangerteni barang gaib illallah kejaba namung Allah Subhanahu wa taala." Nek eneng ustaz aku ngerti sesuk tanggal semene bakal kiamat, gedebus kerincing ngapusi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menungso paling mulya dipun takeni dening malaikat Jibril, malaikat paling mulya, ya Muhammadu, duh Kanjeng Nabi Muhammad, akhbirni anis saah, kula nyuwun pirsa dumateng panjenengan, kiamat niku kapan? Kala Kanjeng Nabi dawuh, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Sing tok takoni iki ora luwih ngerti tinimbang sing takon. Maknanipun apa? Kanjeng Nabi Muhammad kalih malaikat Jibril mawon mboten ngerti kapan kedadian dina kiamat. Mboten ngerti perkara gaib kejawi nalika dipun paringi pirsa dening Allah Subhanahu wa taala. Lah kok eneng menungso sing dudu malaikat, menungso sing dudu nabi sok-sokan meramal, memprediksikan perkara-perkara sing dereng kelampahan, sing dereng kedadosan niku mboten pareng dipun percaya.